Kene. Sini ngarepe sapa, Nduk? Ini, Nduk. Aku ya kepengen melu reyokan ayo mau lho, kepengen reyokan ning tekamu ning gone kene kaya ora ndek. Oh, mergo iki mau aku dandan kowe dhisik. Dandanku iki lho rek alis putakan. Ora ngono lho, Nduk. Putakan. Kowe iki arepe ning sendang umbah-umbah. Ning kaya ora kaya adat sabene gene, Nduk. Lan dandan kok kandri kabeh. Mergo iki mau aku arep semayanan kelawan katresnanku Kakang Purnomo Lesdewo. Semayan karo katresnanmu. Lho padha-padha iki kok sapa kok ngono, Nduk pojokan. Mbak menawa kae Kakang Purnomo wis tunggu menyang bapak kene yo. Kakang Purnomo. Iki nang sama Kakang Purnomo Katresnanku lho, Dek. Alah lho, iki ponakanku kok, Tri. Ponakanmu. Nggih, jebule kowe ngono, Cok, lagi bersunat kok malah pacaran kowe. Ya wong sunat iki wis garing lho. Wis garing. Ngono ya wis kono. Ning hati-hati lho, Cok. Iya to, Le. Nek kene hati-hati iki papan sisingnya. Kowe wong loro hati-hati. Aja nganti kowe ku nek mulai wong loro dadi wong telu lho ya. Sembrono sampean iki lho, Le. Kuwi dudu watak. Tenan lho ya. Tak inceng lho kowe. Sampean iki Mas lho. Ramadus pokoke. Nek nganti kowe dadi wong telu awas kowe. Kakang Purnomo. Aku iki lho Kakang dari sampean. Mongso kangen banget sakjane atiku Kakang. Ya sing pangapurane Suwas. Yen to tetahku ning pinggir sendang kene radar. Nanging satenane kabeh pinawrat jinarakan akeh gawean sing dicarakan Suwas. Kaya ngono ya aku. Mergo kedawa rasa kangenku karo tak gelak lagi. Kaya temokon papan iki lan sawise kelakon ketemu paman karo Ngai aku ora bisa tak kandhane. Kaya ngono Kakang. Tresnaku kelawan sampean pitulus letan sing haden Kakang. Ning papan kene aku bakal sumpah ing pengarepanmu Kakang Purnomo. Ing besok yen tak ora kelakon mau bebarengan kelawan sampean, ketuwung aku mati Kakang. Kuwi tenan Kakang. Yen kaya ngono tresnamu karo aku Suwas. Pastri. Meminta marang panguasane Gusti. Muga wae sambungan tresna antaraning aku lan kowe iso langgeng nganti temenaning akhir. Ya mung wis tak tresna. Kaya ngono Kakang, sampean kudu janji kelawan aku. Janji. Aja nganti sampean iki gawe belaning atiku lho. Menawa ing mengkon gegek malah kowe. Lho, lah kok iso aku lho Kakang. Mengkono bocah lanang sing luwih bagus, sing luwih sugih, banjur kowe kapiluyu karo bocah lanang kuwi mau. Kuwi dudu watakku Kakang. Senajan sampean iki wong ora duwe paribasan kere kepiling bali, nanging tresnaku pitulus lair tumusing batin kelawan sampeyan Kakang Hubungi Purnomo. apa sing dadi? Iya Kakang. Lastri. Kakang Purnomo. Ing mengkono aku bakal tanggung jawab teko nang kamu lamar karo Yesus. Kaya ngono sing Kakang. Lho, kok merem-merem? Lho, ngono ya. Piye to? Iki genah menungso lho. Sik. Iki lho ngene jajal lho. Iki wong tenan ayune cah. Piye Kakang Purnomo iki? Rasane lho. Enak. Iki menungso kudu. Ora percaya nek iki menungso. Menungso iki. Ala jajal tak demek. Iya. Iya rasane kan. Sampeyan kok iso menengae iki. Ya kok diarani boneka demo. Lagi. Kowe ora percaya nek iki menungso. Iki menungso. Aku tak lho. Anjen wis tak apusi ya. Kowe wong telu wis percaya to? Iya. Iki menungso dudu boneka. Saiki aku lagi percaya. Jenengmu sapa? Aku Purnomo. Ku sapa? Iki katresnanku. Jenenge sapa? Aku Lastri, Kang. Kowe elek tak peke aku. Lho, bagus
sing ngene kok yo ngomong. Isih bagus aku. Isih bagus kakangku. Sampeyan to Kang. Isih bagus. Iya. Brengose. Ringose tegas gede. Diambung sepisan pitung dina jeng. Isih keridak keri-keri. Lah, ala keri-keri. Satenane sapa to kowe iki kok malah ganggu karo aku? Kowe iki ora tau metu. Tuanggane Brandal Gunung Pati Ayam. Gajah Manggolo. Brandal Gajah Manggolo. Iya. Aku mesti Kang. Gajah Manggolo. Tolu wae piye kan? Kowe tau krungu kok wis lunga iki. Aku wis krungu ya. Krungune piye? Brandal Gajah Manggolo iki wong sing kejem menungso sing wengis. Najan saben-saben ana manusa sing duweni bondo donya yen ora diweni bakal dipateni. Aku pengen urip ayo bareng. Saiki wis ngerti Gajah Manggolo kaya kepiye wonge. Mula yen kowe kepengin urip, calon bojomu kae wis nek kakang. Lho, Calon bojoku diwenehke Gajah. Iya. Yo ora bisa iki kabeh. Kowe kepengin lunga kok kene. Entuk nang kowe dhewe. Sika tinggal. Yo ora bisa. Lho, aku tresno karo Rojo pari peksa. entuk apa ora? Entuk ora? Kok entuk ora? Orang kendel melok-melok nyampur perkarane wong ngene iki. Kang, ngerti wong. Ora. Kae mati. Kae opo wonge? Atok bukan. Rawani dhewe ngajak bola kowe. Yo, seger. Samu. Wedi opo piye? Aku kok anggap ngajak bola. Yo. Ning kowe durung ngerti sapa iki Ah sing ngerti sapa? Ngerti sapa? Blas kowe ora ngerti. Kanjenge Adipati ning Kadipaten Pati. Iya. Kanjeng Adipati mangono neng yo. Welok. Kowe yo sampeyan iki. Diwanuke aku Bupati Pati, Adipati mangun onku. Yen ora nganggo cara ngene nganti modal ora bakal ketemu. Nggih, Tenane sapa to, Bu? kula kangaran Gajah Manggolo. Gajah Manggolo kang siji kae. Ajare wong. Kowe sura pucet. Gajah Manggolo, Gajah Liwung lan kowe sura pucet. Pancen tekaku ana sak pinggire utawa ana sak ering-eringe Gunung Pati Ayam. Pancen aku sengaja goleki kowe-kowe kabeh. Ha, menawa entuk bantuan iki ngono. Umpama pun ketemu ajeng napa? Radene iki wis gawe ora tentrem ing Kabupaten Pati. Mula yen to kowe gelem manut isih gedhe sih palimirmaku. Isih gedhe pangapuraku tumrap kesalahanmu. Nanging yen to kowe mbondo kalani, aku bakal ngrampungi perkara. Kanjenge tembung kula niku pun cetha. Kula pengen gawe geger teng Kadipaten Pati. Cara wong nyebrang niki kula pun tekan tengah. Bacut nggih glebos, mundur nggih teles. Dadi kula tetep bacut gawe geger. Kowe mbacut, aku sing bakal ngrampungi. Adepane, Adepi kan? Ora ngerti sapa Gajah Manggolo. Aku bakal mari pangapura kelawan kowe Gajah Manggolo. kula nglenggono kanjenge. Tur ngantos kula ngeten iki ngangge dasar. Dasar Kula meri, meri perkara. kula nggih klebu kawula panjenengan. Ning boten nate dipun aruh napa malih dicaketi niku boten dados kula meri. Tenane anggonmu duwe rasa meri iki meri sing apik.
Jaran kowe kepengin cedhak lan dipati-pati. Nanging mangerti yo Gajah Manggul. Tanggung jawabe sawening dipati kuwi ora enteng. Siji upama tak cedhaki, kang siji mesti bakal meri. Mula kabeh kawulakone pati ora bakal tak beda-bedakake. Kabeh siji tak mban cindhe, liyane uga bakal tak mban cindhe. Kanjenge gandeng kula pun kalah kalih jenengan. Kula manut lamun to kula paringi gesang matur nuwun umpami Pidanapati niku pun jumbuh kalih pendamelan kula. Jenenge wong ngono kuwi apik. Yen to kowe saiki manus kanggo nebus kaluputan sing wis gawe kapitunaning Kabupaten Pati uga gawe girising kawulon Kabupaten Pati. Kowe bakal tak patrapi pidana, kowe bakal tak lebokke ning pagunjaran. Supaya ing kono kowe bisa eling yen aku tumindak ngene kuwi kok salah. Yen to kowe bisa nglalar jroning nalarmu, kowe bakal bali dadi wong sing apik. Kanjeng nggih. Kakang Delsi, manglebuke wonten pagunjaran. Ini ya Purnomo lan kowe Sulastri. Yen to kowe jejering wanita cak wadon mongko kowe wis dikersake utawa dikarke kelawan Kanoman sing aran Purnomo. Aja nganti mangkro ing katresnan. Tresnanono salah sawijining priya sing bener-bener tanggung jawab lan. Ngaten nggih Kanjeng. Upama kowe besok bakal dadi manten. Upama kowe ra ndiragat tumekane Kabupaten Pati kaleresanku bakal paring redana utawa dhuwit kanggo kowe. Menika kaleresan Kanjeng. Jalaran angin kula kepengin ketemu bojo kali Sulastri niku mboten gadah ragat blas. Ora ndiragat. Nggih, sakno. Malah sakno pripun? Ayo jejering aku bupati ya bakal paring dhuwit kelawan kowe kanggo dadi manten. Nggih sumbangan nggih. Ya aja kuwatir. Matur nuwun. Wis ndang wis bali. Engko yen ana apa-apa tumekane Kabupaten Pati. Matur lho kowe wae karo aku ya. Kemarin kowe pamit ya sing bali-bali.